Nang Banyuwangen. Oh, nglagi niku econ niku. Nah, kak marine kak ben langgam sik ya. Nggih. Terus langsung diseblak kendang ala Banyuwangen Oke. ya. Oke. Anu ae. Terbangan ta? Ya Banyuwangi kuwi mau wae lho, Mas. Ya apane Banyuwangen sih? Memanik sih. Kendangane Banyuwangen. Ben ciblon sik to. Kowe iki ora nanggap request. Tayub Dik. Sik wis ben anu ae we. Aku sing koyo ndek rekaman ku lho, Dik, pokoke. Nggih, langgam riyen terus Banyuwangi Nah. ngoten telepon ngoten mawon, Mas, penak, Mas. Soale sesuai dengan apa jenenge gambare nang videone. Nah, Dadi ben wong iki ora perlu nang video tok sampean. Iki lho herange. Kowe aja omong tok kowe. Iki lho mumpung nek wonge wanine nang mburi kowe ngrasani. Lah iki lho sing rasane mong e. Lah ya iki menungsane. ngrasani sinten Pak niku, Pak? Sing rasane ning mburi dalange ngomong dalange. Wah. Jaluk nomor Nek aku sampean. ngrasani ya ning ngarepe. Lah iya no. Iya ta. Timbang ngrasani anggur ngelakoni. Lho. Cantang tenan ta ya. Wis Mangga. monggo garapan memanik cara kartu larasa. Dadak. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu
kerasa ya sampean. Nggih, kula kinten lek imbuh sarep ngas. Nggih. Sik iki mau ya nek sing njaluk tapi Ada pembunutan lagi. Oh nggih. Napa wis saking pundi? lagune opo ae kok sing penting Banyuwangi. Oh ngoten. Apa wis? Apa Gerit Mangir apa? Kene sing madang, Mbah. Apa sing anu ngene sing wa aji. Coba aji. Napa niki lagune? Wis Banyuwangi wis terserah sampean. Oh iya. Apa gerajakan ritek? Oh nggih, mboten napa-napa. Nggih, apa loro sesigar? Sing gerajakan mawon napa gelang alit? Nah, Napa? Gelang alit nggih? lho bapak-bapak ya Oh, gelang nggih. alit ya. Teterore anu wong nggih slendro wae ya. Nggih. Eh? Pelok mboten napa-napa. Wah, lah cocok lek ngene. Aku mau mek golek selamat lho, Jawa. Aku slendro golek selamat. Timpune malah nari ya wis. Manut mawon. Oke. Manut. Kendangi ya Ki sing sigra ben ndak ngantuk. Nah, kuwi lho. Penggemar-penggemare kuwi lho. Wes dalanane. Oh, slendro mawon, Mas. Ra. Slendro mawon, Ayo. ngapunten. Ayo slendro. Oh, piye to lah ya, wanita tuh nggak pernah salah soalnya, ya toh Mas ya. Wanita ini enggak pernah salah. Sepurane aku sing salah. Sing salah mau takon sing slendro apa pelok kuwi mau lho ya. Sing umum ae, umume kan slendro. Nggih. Marine ben digarap sing ndak pati umum. Apa. Wis ada deh. Ayo to sido apa ora to iki? Wis kalakon saminggilah wase. Bisa
wis aja kaget. Nggih, terima kasih Mas. Bagus kok kendangane suka aku. Nek suka gawon balik gak apa-apa. Engko tengah-tengah bulan duaan gak apa-apa. Sakne lho Mas. Nggih, sampean duduk dulu. Tak Nggih. selingi ben istirahat. Oke, terima kasih. Nggih, saiki wayahe mbok-mbokane iki. Oh iya. Iki digus. Ben rada ya ben rada ya apa ana suasanae. Lha kalau sing tuwek ya tenan. Gak mlaku ngesot. Iki wayahe ora kena nyepelekne wong. Nek apa jenenge can medurena orang retak mesteh ngono lho. Kan capek. Ngene iki lho. Dalang lek campuran sembah warang kalir iki dadi ngene. Ayo Mbak Rita, Mbak iki Mbak sapa jenenge tengah lali? Mbak Risti, lali aku sampean. Arah aku diguyu lho Jal. Kowe yo tanggapan yo kober-kober posting Lombok iki lho Jal. Iya, saiki untuk yang pesan bangsane Mlijo sembarang kalir wis saonoke nang Mbak Risti siap semua. CEO yang nyamar menjadi kurir janganan. Betul baku barang, Mbak. Sing joget Mbak Rita, Mbak Risti dan Mbak Lia. Lho kak lho nyapa joget ya di ngene to. Iya Mbak Lia. Gak mau tak sawangi mau koyo tekluk enek pojokan ku lalelene glimpang olah Ciri sopol ya. nek wong Dilire piye wong aku ra tekluk blas. apa sangke pas mangan jajan iki dadi ketok tekluk. Weh. Ning apa jenenge panjak tak wasno sandingane Mak Saidi. Wih sewindeh. Ora nek blas malah nek kene yo. Geder ya anggel ning. Rumah saku koyo ya sak lengser padha lho digorono rek. Mosok to sayangku, enek iki. Aku ya apa nyawang Oh alah. nyawang Iki wong-wong. gorono. Nyawang wong-wong iki paling seweneng Mbak. Pokoke sing ngendang apa jenenge daerah karo sing ngreyong. Terus setel Mbah karo putune iki lho jare. Mbah Tawil. Monggo jumeneng. Oh alah, kowe wis isuk ya kober wedaan. Lah iya, sik golek pasaran kok. Iya, ya ora apa-apa to. Apa salahnya untuk mempercantik diri kan? Apa iki hukumnya sih. lagune? Lagune iku panyuwunane. Impan-impanan. Impen-impenan. Oke. Mat-matan lho iki. Mat-matan. Heeh. Jonge siap Ki. Woi, jonge siap. Oke, jong-jongan. Saya Iki seneng jumeneng. Jumeneng no. Wis gak usah sepot-sepotan wis tuwek Jumeneng. sepoti bareng. Ya ngalah. Iki koyo wong kejingan ngono aku ora enek tabuhane. Tavano, le. Ini ki serasa sing metu tanda ludruk lho. Mboke sarep kabeh. Mbok sarep kabeh. Jan koyo mboke Aja sarep. ngremene mbok sarip. Ora nek gak ono mbok sarep gak kira urip maneh. Lah iya. Gak kira direm. Oh dibeleh mbek sarip kon. Anu. Sarip. Buka bonang kendangane dubeman. Apa Pak? Napa Pak? Napa, Pak? Oh nggih. Lho Bangkok. Pak dalang iki lek ganjele 3 niki mboten nderek Pak glempang Pak. Lempang. Semaput niki dhewe ngenane ditinggal mbok-mbok iki. Jarene Bangkok sing larang. Kok niku sing larang lho, Pak nggih. Sing apiki Bangkok kok. Bangkoke kari pirang ru. Kuwi bengkok. Oh bengkok. Bangkok. Digeleh ta saiki jenenge. Bangkok iki pitik bengkok. Aku galvok lho iki mau. Gak nyandak belas lho iki mau. Iki mesti opo sing diomong-omong. Pak, sampean ki aja ngenyak ngene-ngene ritek iki yo sik tedas lho mbek wong tuwek iki. Kongkon Wis rene joget panganan. rene lho. Kongkon Panganan joget. monggo disekecakne pun panganan.
Alah, iki ontran-ontran Lah apa tak nah? tarik po piye, Pak? Sampeyan ser joget po piye? Nyantol. Ser joget po piye? Mangga. Engko enek wong telu ki goyang pengin joget. Kuwi jenenge Mas Anwar. Santur. Mas Anwar sing didongakne ben ndang oleh bojo lho. Ya lancing ngobrengosen. Wis tau. Expired berarti. Aja ngono, Jo. Engko mutung kok rek. Aja, engko lek mutung aku ra duwe tambane ya. Engko gak Mas joget-joget ritek Ya ngono. joget-joget ritek. Ora apa-apa. Walah masih tuwek ngene iki ya iso lho gulung-gulung koyo arek-arek ngene iki. Aja Mangsane menyek masih wong tuwek diwalak-walik yo kena iki lan joget. Malah punel ae. Modele ya golek pasaran. Tawa. Iya tadi. Iki sing enak iki apa ya? Apa sing kae lho? Ketenang ison rasa. Wong loro iki ya ora nyandak emek iki. Heeh. Lho, lah aku dalange kok sengge karep. Ruyo. Modele ngancam. Impen-impen kapan besok. Aduh lah iki malah expired tenan. Jaluk iki. gerajakan. Anu sekarang gerajakannya gak apa-apa. Ya, Tapi Rene, Mas, rene, Mas. iki mat-matan. yo gepelok ya kena wis. Yo no. Ya wis. Kene iki serba pelok. Iya, serba pelok. Lah sing tuwek iki kei pelok kei slendro Mas dijejer separuh pelok separuh slendro ya ora apa-apa. Tak kayak kabeh. Wis tok penak kayak pelok gelem kayak Iya. sendro gelem. Semanut. Wong biasa nggo gamelan dhewe so. Biasa melok jaran. Iya. Monggo Iya. Cong dadekne. Mas. Angger aja kan. Nyuwun sewu lho Dik Lintang nggih. Jemberan iki yo kasar ngene iki ora iso kalem kaya ning kulon. Aja kaget ya, aja Aja kaget. kaget. Biasa. Aja kaget. Jember ki ngene, ngono aja ngono ya. Ayo para putri-putri Majapahit. Kayak jangeran. Dorore Ayo Mbak Reta. Geryajakan nyanyuan Cengkoke. Raina bengi Raina bengi ana parang Madiun. sing tau sepi Wis kaya Supinah. jare kon ngono Ya terus no, penak. Rasido lanang wadon Gak terus Supinah. Longgoh ning apa sirapat sirah Kita boci. semburan keredoman Ami menyang selodoran lanang wadon uber-uberan Banyuwangi mat-matan. Rero ararorore Kartika Dewata. Langsung si gerakno marine wis. Gendeng tangan ring pinggir yan pinggir
Wes. Masih tuwa-tuwa lah penak ta, Pak? Oh, bangga penak. Bangga penak. Sing Ojo bangkok ora penak ya medun aku, Pak. Tak parani panggaku Iya. penak. Pun iki. Pun sampun. Pokoke aku nek sing tak tuwek ngene iki tampil kono aku seneng. Weh, waktune wis jam 3 iki marine aja nganti kedisian subuh. Wis dik lin sampai jam 6 iki lho. Besok sekolah. Iya sing sekolah lah sing tandur ora nek praine minggu. Ngawur iki. Oh banjir, ora sida tandur malah. Ayo Dek Lintang satu kali lagi untuk penutup. Mari ini lanjut lakon nih, waktune aja sampai kedisian adzan subuh mergo kurang prayoga. Nggih. Mat sinamadan daya dinayan kudu saling menghormati toleransi agama ya, Mbak. Nggih, bener Mas. Ya. Niki lagunya? Jenengan tari bapak-bapak tengeriku. Nyuwun lagu napa? Oh nggih. Napa bapak-bapak lagunya? Pokok ampun sing angel-angel. Wah, guys, mau lagu sembarang iki angel, wis. Aku wedi lek di ngano lagu Banyuwangian loh Mas. Aku soalnya belum terlalu paham. Heeh. Iya. Madangane penak. Dalam Madangane penak. Malah majangan. Pengen paham yo kok ning kene. napa Bapak? Mas Widodo iki lho, sampean tak iki kae sik anu. Nyidam Sari. Untuk penutup Nyidam Sari niku wonten pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari. Nggih. Banyuwangen tok iki. Pokoke sesuai dengan rekaman. Oke. Oke, los sampai awan. Marine apa jenenge cara sida tanggal 17 paling awake dhewe yaine wis ayuhal ikhwan qad hana waqtul imsak. Wis paling ngono kuwi akhire. Wis male ra iso ndelok sinden. Sera oleh. Alah yo oleh to. Ya, pokoke mbek babuk, gak apa-apa. Mbek merem. Napa iki? Nyidam Sari. Idam Sari. Nggih langsung mawon. Langsung apa iki? Langsung Lho gak maksudnya apa jenenge? Ciblonan sik apa langsung Banyuwangen? Nggih monggo mawon. Oh, ya wis dibalik Mari Banyuwangen ndadik kendang. Gak usah kendang wis. Dadi wis los ucul. Yo mong aku. Ya wis di full nih Banyuwangen ya ben Nggih, monggo, ben sigrak iki hawane ngene iki wayahe. Oke, wayahe panas-panas semangat iki Mas. Ya wayah adem-adem itu. Nah, iki lho. Ning gone sampean gak banjir kono, Mbak. Dalam Nek gone sampean kono gak banjir. Boten. Wah, nek sampean nek atasane kepengin ngelangi nang kene keturutan. Beh, Sak tenang ya desa, Mas ya. sak dodol lho Mbak, tenan dek Jember. Oh. Terah krucil iki. Wis, monggo Nyidam Sari. Ayo. Bias. Men yaine kok mesti nguyuh iki lho. Beh, biasa. Ya Allah Mas. Logo maneh. Logo maneh. Ora oleh lho piye to. Ora apa-apa Mbak iki. Monggo Mbak pun monggo ngatas-atas nggih Mbak nggih. Iki wong kene kok, Mbak. Kenal kabeh wong kene iki. Lah griyae nek mesti nguyuh. Wis, monggo wis ora teko-teko iki kok. Jam rawan lah ya. Ket awan lho digowo apa iki. Monggo langsung ae wis ki.
Lah, lak Lah, tenan, tenan. Mas. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah hujan membawa berkah ya Mas ya. Amin, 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 Pun. Sampai jumpa lagi. Nggih, Nggih, saya juga terima kasih banyak Mas sami-sami, Dahlan. jenengan sampun Terima kasih memeriahkan. banyak juga kepada Bapak Wahyu Widodo. Bapak Wahyu Widodo. Terima kasih banyak Bapak Wahyu Widodo sekeluarga. Semoga sehat selalu ya Pak, lancar Amin, rezekinya. amin. Terima kasih. Nggih, hati-hati di jalan nggih. Nggih, matur Nggih, sembah Sampai nuwun. jumpa lagi. Nggih. Monggo, hati-hati. Salaman dulu. Iso ya eling. Oh. Sing sayo sing rukun rukun Batawil. Terima kasih Mbak Reta, Mbak Kesa. Wis sithik edang pokoke rata. Saiki gentenan wayahe genduk. Genduk sapa? Ya genduk. Genduk Lintang Nalakoiron. Weh jenengmu reng. Iya. Asline aku jenengku ya Nalakoiron. Berhubung wong Jawa ora iso ngomong Nalakoiron dadi Nala Gareng. Oh iya. Dek Lintang Kairo. Nggih. Selamat pagi. Selamat pagi juga Mas Dalang. Masih apa jenenge arane? Sik cengar ya. Bahasane nek kono apa? Ceria. Ya ceria pokoknya Jawane nek kono tangar apa cengar. Masih apa ya Jawane Mas ning kono? Masih melek. Jek melek. Ora melek lah. Tapi koyo wis Ngantuk koyo banget lelah tapi. ya sampean ya. Dalam Sangat lelah. soalnya tadi siang tuh nggak tidur. Oh, jadi perjalanan dari Kediri ke sini tuh Iya, perjalanan dari Kediri itu pagi jam berapa ya tadi? Jam berapa? 8 tapi mampir-mampir ke Kediri dulu. oh, Kediri mampir-mampir. kota, ya. Ya, jadi menisan lah karo blonjo. Ben sampean wis rada ngantuk urun? Belum. Oh, belum. Ben tambah ngantuk, aku gak ular kambang. Hanya bapak-bapak yang tahu saya tadi. Iya, berarti ket mau teklak, tekuk aku ora ngerti Nah ngene. ya toh Mas. Pripun kapan sese kali Mas Gading? Mas Gading. Iya, mbok ya aku ki diwahi anu undangan lho ben aku budal rono. Aku pengen becek, Oh becek. gitu. Ada-ada becek urus selawe. Ora umum. Gekno ular kambang. Oh iya. Ya, oke. ben gawe nyuguhi sing sepuh-sepuh ket mau mergo wis Dari tadi sudah modern ya Mas ya. Heh?
Dari tadi sudah modern. Wah, full modern saiki nyuguhi sing Sekarang, sepuh-sepuh. nggih, Gawe mat-matan. Larase pelok napa slendro napa pelok barang? Selendro mawon. Oh, salindro. Cakepane sing pundi? Ular kambang. Sing ular nggih. Kambang. Niku ah? Nggih. Oh, tak kira biasane nek kene umume iki jarwa muda. Jarwo muda. Nah, kene iki andalan. Kalau bingung lek damel niku, Mas. Bingunge nggon ndi? Nggih. Mergo mudane mau. Senang sing tuwa. Mesti muda iki nom. Wis ojo guyu to kowe iki jar kowe iki. Diguyu jeri lho sampean. Jerame ae. Monggo. Ular kambang. Yo, suarane jan sip. Ya Allah, cek isuk lagi Oh, Mas. lah, wis. Cek isuk. Kaget aku sampean. Peh, suarane ngedap-ngedapi. Molakne wong bocah ngendi sing ora kedanan karo sampean suarane enak kaya. Amin. Dek Lintang. Nggih. Sampeyan iki mau ditembung karo iki lho ning mburiku mau. Mas, kuwi kira-kira duwe pacar apa ora? Aku njaluk nomere, Mas. Molakne kowe minggat rono ki malu kuwi. Oh, alah sing ndi to, Mas? Lah iki. Bene mengko tak kon duet ndakmu. Calon tentara. Oh, calon tentara. Iya. Tentara ludruk. Kurang ajar arek-arek iso. Monggo kondi mau. Ular kambang sih an. Satitae lon
seniman itu harus bisa sembarang ya, Mbak. Nggih, laras sangat Mas Dalang. Tuntutannya Ini juga ngono masih belajar. Sami mawon. Nggih. Memang tuntutannya itu banyak. Ono sing njaluk hura-hura, sing jar-jar ngono kae. Nggih. Enek sing kadung njaluk kalem sampai kebabas kesirep ngono ya neng. Sampai keturun ya Mas ya. Nah, pokoknya sampean belum pernah ya nek Jawa mat-matan lah ya wis kenal lah carane. Nggih. Cara Banyuwangi mat-matan ngono. Belum Ya. Belum. Nah, iki ketepaan ana panyuwunan jaluke Banyuwangi lagune Banyuwangi impen-impenen. Iki sing njaluk omku dhewe. Oh. Heeh. Oh nggih. Aku salah. Bisa mbak-mbaknya yang belakang, Mbak Sinden yang lainnya. Helm? Lagune Apa? ingkang minangkani. Wis kudu iso. Kalau itu saya belum belajar lagu Banyuwangi toh Mas? Ya, Belum. sing kapan bisa kelaksan. Dereng. Oh, belum ya. Nggih. Nanti ben dianu mbak-mbak yang lain ya. Nggih. Enak kuwi versi dulu enak kuwi yo. Versi Duro. Lek Madurane piye barang. Ale-ale, malah ngono kok malah. Numpak sampan bulele. Malah ngono kok. Anu wis. Aku kepengin dikei langgam larase pelok. Oh nggih. Iki jelas sampean gak ira kenal iki. Napa? Pemanik. Memani. Oh alah tak kira lek apa ya heboh apa ngono ya Mas. Langgam karangan dhewe ngono. Nggih, boleh monggo. Pemanik nggih, ngadeg kok nggih. Oh nggih. Aku ki seneng rekamane sampean ki lho, sing nganggo